sapa yak-yakan mlebu ning pertapan Arga Kelasa. Ngerti yo, Sriang? Aku tumenggung Kalayuda saka negara Jongbiraji. Apa karepmu mlebu ning pertapan Arga Kelasa? Aku kepengin nyorodekne awakku. Dikaya ngapa Bima Suci ki kondang yen to bisa nerawang bisa weruh marang nasibe wong. Ora usah bisa suci. Aku iso nyawang kowe. Lho. Kowe iso. Kowe pirang dina mbek gurune kene? Ora usah tak takon. Gurumu sapa? Begawan Bima Suci. Sing diwarani apa? Ngilmu kasambur. Lah kuwi sing tak goleki. Sing tak goleki kuwi. Tak jaluk Bima Suci yen ra gelem nyorobek dek-dekne aku. Yen ra gelem nerawang aku, lakon minggat. Minggat saka bumi, Arga Kelasa. Ora usah kowe nantang marang Begawan Bima Suci. Aku bakal nyampurna. Lho. Kowe wani karo aku. Kowe ngerti? Aku ki tumenggung Kalayuda sing tau tatit bedah kutha Boyong Putra. Boyong Putri. Kok putra piye? Putri, aku urung duwe bojo mlane putra. Urung duwe bojo? Urung. Mula kowe diwenehi apa? Jaya kawijayane Bima Suci apa? Rasa takok. Wah. Yen kowe ora digdaya, tak kira kowe bakal sirna cakemmu. Woi. Wah. Woi. Woi. Mencelang, woi. Wis. Ah. Woi. Woi. Ah. Woi. Wis. Woi. Woi. Wis. Woi. Ayo. Iki we. Hai. Aduh. Hai. Woi.